Hiburan lur, nada dan pesan, semoyo tobat. La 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 la, la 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 la, la la la, la la la, la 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 la. Aduh Gusti, pripun kula niki pengen tobat akeh sing ngudoni, pengen leren ora kadek omben-omben mergo kelakuan kanca-kanca biyen, pengen ndelik ngindari maksiat, pene kusuk lek nglakoni salat. Ning saiki setane wis gawat-gawat, pas bismillah kebayang wedokan liwat. Menungso gampang leno karo godhone donya, lek wis butuhe teko guru eling sing kuwasa, lek wis uripe mlarat no janji pengen tobat serta rejeki ngangkat dom balik maneh maksiat. Saben dina mung semoyo tobat, saben dina mung semoyo tobat.